mau? Meteng kita aku Yun, wis rong sasi ora men. Teko tenan kok sauranmu ora tau genah to, Pak? Ngapa iki? Masuk angin. Nah mutah-mutah kok teko nyapa? Krana aku sik. Iya, Pak. Lah minyak kayu putih ning ndi? Alah njumo kira-kira ning meja papa ku lho. Nggih, Pak. Nganggo dhuwit crik Pak lek ngeroki. Nganggo pacul ngono lho, ben merem. Abang ora Yun? Lek abang jane ora patek, Pak. Tapi kok kaya rada bededek ngono ya kulitmu. Iya, rasane kulitku malah kaku ngene to Yun. Keh, malah saya bededek kulite. Lah sing tok nggo kuwi minyak apa to Yun? Minyak lintah. Piye? Minyak lintah. Pekok apa piye kowe iki? Iki minyak gedhe kan ndoro-ndoro. Lah piye lah jarimu kok njupuk minyak kira-kira ning meja. Ya aku yang njupuk iki. Iya, tapi apa kowe ora iso milih karone minyak klenthek ngono bakaran aku. Nyapa ki rame men? Iki lho papa masuk angin, ngongkon ngeroki. Lah mbok kon njupukne minyak kira-kira lho. Tak jupukne minyak lintah masuk. Masuk angin sebah we. Masuk Pak Eko. Iya toh? Wong kena keroki ngono ora masuk angin. Gue ditambahke medis ae 2026 malah kerokan. Lah iya, apa ngene Pak Tarman ae? Lah buka ora wonge. Lah buka dobrak lawange sak templeh lho. Ya wis, tak jupuk dakai sik, pano ngasih Yun.